بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Hei Pak Muhammad Soleh, saiki sira wis mati lan saiki sira wis kali marang alam kubur, ya iku alam barzah. Sira aja nganti lali perkara kang sira sungkemi nalika sira isih karo kita kabeh, ya iku nekseni yen temen ora ana pangeran kang hak kejaba Gusti Allah Ta'ala, lan nyekseni yen Gusti Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah Ta'ala. Hei Pak Muhammad Soleh, sing ati-ati yen sira ditekani malaikat loro kang dipasrai nyoba marang sira. Sira aja kaget lan aja geter. Ngerti yo, sak temene kang bakal nekani sira iku iya padha makhluke Gusti Allah. Hei Pak Muhammad Soleh, yen malaikat loro mangku takon marang sira mangkene, sapa pangeranmu? Apa agamamu? Sapa nabimu? Apa iktikadmu? Lan apa kang sira sungkemi nalika sira mati? Yen sira ditakoni kaya mangkono jawab, pangeranku iku Gusti Allah. Yen dikaping pindoni takoni, jawab maneh, Gusti Allah Ta'ala iku pangeranku. Yen dikaping teloni takoni, iya iku pitakon kang pungkasan, sira jawab kang teges, ojo geter lan ojo kuatir, Gusti Allah iku pangeranku. Agama Islam iku agamaku, Gusti Nabi Muhammad iku nabiku, Kitab Quran iku panutanku, salat sembahyang iku kewajibanku, wong Islam kabeh iku sedulurku, Nabi Ibrahim iku prasasat bapakku, aku urip lan mati netepi ucapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hei Pak Muhammad Soleh, hujah kang darawake marang sira iki ceklono kang teman-teman. Ngerti yo yen sira bakal manggon ing alam kubur nganti besok dino kiamat, iya iku dinane wong-wong ahli kubur padha ditangiake. Hei Pak Muhammad Soleh, ngerti yo yen pati iku hak manggon ing kubur, pitakone mungkar nakir ana ing kubur, dinane tangi saking kubur, anane hisab traju wa siratal mustaqim, neraka lan swarga iku kabeh hak mesti anane. Setuhune dino kiamat iku mesti tumeka, lan setuhune Gusti Allah bakal nangekake wong kang ana ing alam kubur.